Aku ora trima krungu swara lek kakangku ki nantang aku. Sak pira dedayane Jijan iki kaya ngono mau. Aku ora trima Den nek dikono Den. Sak tenane ya tulus hatiku. Aku ora tahu ngomong ngono ki blas iki ora tahu. Watake Sudira kowe ngerti dhewe ora tahu. Sudira nantang wong sing kaya ngono-ngono kuwi ora tahu Sudira. Lho kuwi piye? Saya ngene lho Den, kabeh lek rung kasunyatan aja awakmu ya kudu percaya. Lain di mulut lain di hati ding adang wong iso iki. Terus iki kudu piye ta kuwi? Samane wong loro wong sekti mandraguna lho ya ta. Lah saiki ngene Den. Innallaha Saiki ngene lho. Sing diomongne kakangku bener teko ati apa ora? Muni apik basane komburi nusuk aku, ya aku sing cilaka. Kuwi udu watake Sudira nusuk komburi. Ya ora samela-mela Den. Iya. Begitu. Ayo kadek saiki. Wis nantang tenan kowe. Jangan ya. Pak wajanane. Adik sing kurang ajar ngono. Jene baikan ae to. Wis ya. Barang ridu-ridu tak. Tuhan tiba to kandhane kok. Aku ora bakal mundur, Kang. Semono uga. Sudira ora bakal mundur. Aku rung kalah. Senajan Sudira metu darahe. Tak delok kowe mutah darah. Yo. Masalah iki rung beres. Urung tutup. Masalah dhewe. Tak ngenteni kapan dinane. Sudah mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Wala khawla wala quwata illa billah amma ba'd. Alhamdulillah, di malam hari yang berbahagia ini kita semuanya bisa bersilaturahmi, bertatap muka. Semoga kita bisa doa bidoa, saling mendoakan dan menjadi saudara seduluran selawas-selawas sing welase Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Semoga panjenengan dimanapun berada mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk beribadah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, dan keluarga panjenengan semuanya sakinah, mawaddah, warahmah, mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Saudaraku semuanya, di malam hari yang berbahagia ini saya sangat senang sekali karena bisa bersilaturahmi dengan panjenengan semuanya. Dan jangan lupa kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Allah itu akan senang terhadap orang yang senang dengan apa yang Allah berikan. Dan Allah pun juga tidak akan senang terhadap orang yang tidak senang dengan hidupnya. Sama halnya ketika kita punya anak. Kalau anak yang kita rawat, yang kita sayangi itu senang dengan diri kita, kita pun juga akan semakin senang dengan mereka. Saya punya anak banyak. Di pondok itu anak saya banyak. Saya yang tidak begitu banyak memberikan sesuatu untuk mereka, hanya memberikan tempat yang tidak begitu layak, memberikan makan yang sangat sederhana. Itu pun saya tidak mengharapkan apa-apa kecuali
mereka itu senang. Saya akan sangat senang ketika mereka itu senang. Dan saya pun juga merasa nggak enak kalau sampai mereka itu nggak senang dengan apa yang saya berikan. Padahal saya tidak memberikan sesuatu yang berharga. Apalagi ketika kita sudah diberikan segalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tanpa Allah itu meminta apapun dari diri kita. Hanya kita saja tahu diri apa enggak. Kita ini sadar apa enggak gitu. Yang jadi masalah biasanya kita ini sering enggak tahu diri atau enggak sadar. Kita ini terkadang hanya dikasih uang 100.000, ya paling 150.000 untuk suruh kerja dari pagi sampai siang, sampai malam pun kadang mau. Tapi kita yang sudah diberikan semuanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mata, nyawa, jantung, dan semuanya lah, yang nggak bisa sebutin satu persatu, nafas, kita nggak disuruh apa-apa, cuma disuruh mengingat Allah dengan menjalankan sholat 5 waktu. Itu saja beratnya ndak eram-eram. Lah inilah yang membuat hidup kita itu sengsara. Makanya kata Allah, la in syakartum la azidanakum. Siapa yang bersyukur kepadaku, kata Allah, pasti akan Allah tambahkan, pasti akan bahagia. Dan wala in kafartum, siapa yang kufur terhadap nikmatku, ya siap-siap saja kalau siksa Allah itu sangatlah pedih. Kita itu bisa bersyukur terkadang ketika sudah tidak ada. Kadang kita ini sehat nggak begitu diperdulikan, ya semaunya sendiri, suruh sholat susah. Tapi ketika sudah stroke, semuanya yang dikerjakan, yang diinginkan itu nggak ada kecuali cuma sehat. Bahkan mungkin ketika sehat mati-matian pengen punya rumah, mobil, itu semuanya rela untuk dijual, hilang asalkan kembali sehat. Nah ini kan masalah semacam ini. Semoga kita hidup ini bisa sadar dan menyandarkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, saudaraku semuanya, saya tidak akan terlalu banyak cerita. Yang jelas saya sangat bahagia sekali karena alhamdulillah masih bisa dipertemukan dengan bulan suci ini, karena tidak semuanya ada teman yang dulu bersama kita di bulan suci kemarin, ada teman, ada tetangga, ada saudara. Tahun ini mereka sudah tidak ada. Dan alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saat ini kita masih diberi kesempatan untuk bisa bertemu dengan bulan yang suci ini. Makanya ada salah satu firman-Nya Allah, demi masa, demi waktu. Karena waktu tidak akan bisa terulangi dan waktu itu sangat penting sekali. Ketika saya susah, biasanya saya sering datang ke makam. Ketika saya susah, saya sering datang ke makam. Karena di makam ada banyak pelajaran yang bisa saya dapatkan. Betapa sangat bahagianya kita ini yang saat ini masih di atas bumi. Masih menginjak bumi, menginjak tanah. Bayangkan mereka, saudara-saudara kita yang saat ini sudah berada di dalam tanah. Bagaimana perasaannya, bagaimana keadaannya di tempat yang gelap, pengap, dan terputus dengan siapapun. Hal semacam ini sulit untuk saya jelaskan karena orang yang tidak mengalami akan sulit untuk merasakan, atau bahkan yang mengalami sulit untuk menceritakan. Jadi intinya saya pernah terpisah dengan keluarga, yaitu masuk penjara. Orang masuk penjara itu semua yang kita punya itu nggak ada harganya. Ternyata mendengarkan omongan istri, bahkan diomelin istri, itu suatu kebahagiaan. Kalau kita sendirian, itu rasanya sangat rindu sekali dengan istri. Ternyata melihat anak yang rewel nangis itu sangat-sangat berharga. Bahkan saya pernah mendapatkan curhatan dari saudara kita yang kerja di luar negeri, itu pernah sampai mau gila karena pisah dengan anaknya, rindunya setengah mati tapi nggak bisa pulang karena
ya namanya kontrak 2 tahun, jadi harus ngempet pot itu sampai pernah ada yang gila gangguan jiwa itu datang ke pondok itu. Intinya karena terlalu beban rindu yang luar biasa. Dianggapnya waktu masih bersama itu ya biasa-biasa saja, tapi ternyata ketika berpisah itu rindunya nggak karuan, dan masih punya pikiran apakah nanti masih bisa bersama dengan anaknya dan lain sebagainya. Memang sesuatu hal itu terasa berharga ketika sudah tidak ada, dan saya pernah merasakan itu. Apapun yang saya punya seperti nggak ada harganya. Yang tidak ada yang saya harapkan kecuali hanya bisa bersama dengan keluarga. Jadi bersama keluarga itu sangat-sangat indah sekali. Dan kebanyakan kita bisa bersyukur ketika sudah tidak ada. Jadi mumpung masih ada, kita syukuri dan juga kita nikmati. Diomelin istri pun tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Timbang nggak ada istri lebih repot nanti malam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Oke, saudaraku semuanya, di malam hari yang berbahagia ini juga saya ingin memberikan sedikit informasi kepada panjenengan semuanya bahwa saya akan membuat sebuah perkumpulan, yaitu jalinan silaturahmi keluarga besar Pondok Nuswantoro. Nanti panjenengan akan mendapatkan tasbih seperti ini ya. Di tengah-tengahnya ada sebuah ada seperti ini. Jadi ini nanti yang punya tasbih dari keluarga besar Pondok Nuswantoro ada simbolnya seperti ini. Dan dari tasbih dari ini asli saya dapatkan dari Banyuwangi, yaitu tasbih Lewong Macan. Nanti panjenengan yang mau masuk dalam organisasi atau silaturahmi keluarga besar Pondok Nuswantoro nanti ada edikatnya yang pertama. Yang kedua nanti dapat tasbihnya, dan yang ketiga nanti dapat kitabnya atau panduannya, nanti ada kitabnya, dan juga nanti ada grup WhatsApp-nya, ada grup chatnya, nanti saya sendiri yang pegang. Jadi untuk masuk ke grup WA itu nanti panjenengan silahkan hubungi nomornya Pak Rete, ada di sini. Hubungi nomornya Pak Rete. Nanti sampean setelah daftar, nanti namanya siapa, ya fotokopi KTP-nya boleh, sampai nomor WA-nya berapa, nanti kita masukkan di grup, nanti dikirim, nanti ada biatnya, ada sumpahnya ya. Intinya menjalankan 5, meninggalkan yang 5, mengerjakan sholat, terus sholawat, berbakti kepada orang tua, baik kepada sama dan cinta kepada negara, meninggalkan molimo, main, minum, madat, bunuh orang, dan juga zina, gitu ya. Oke, saudaraku semuanya, nanti yang mau daftar silahkan ya masuk di grup WA. Nanti ada bimbingan langsung dari saya. Kekiran. Cakai malah kekiran. Sawang ejan. Apa sing meneh sing kalah aku ora trimo, mbok kalah nih ya. Sing geblak kowe apa Sudiro. Piye maksud iki? Jajah sewengi iki, Bang. Karak. Assalamualaikum salam. Iki piye to iki? Panggang jaglot den. Aja nesu engko cepet tuwek. Piye wak Jan, piye Jan? Panggang jaglot aku ya ora trimo panggan. Aja gegeran. Wis padha tuweke piye maksude iki? Piye maksude? Dituntasnya bengi iki, Den. Masalah iki, Den. Ora kok Dhewe wis nyadari. Tak elekne panggah ora kenek. Wis sabarku kuwi wis teko ngendi-ngendi wis kan. Innallaha masabirin. Wong sabar kuwi disayang pangeran. Ngerti. Ora aja ngumbar hawa nafsu. Kok dadine kaya sapi. Aku ora ngumbar hawa nafsu. Lah terus. Tapi lek dijaraki terus kaya ngono ditontang-tantangi, apa aku mek kong meneng to? Lah iya piye coba? Lah awakmu nyapa to Jan, piye to Jan? Lah aku ya ora trimo. Lah dhek ngetokne ilmune, ndarane aku ora iso ngalahne dhek. Aku ya ora trimo, Den, panggan, Den. Pelukan ngono lho, seduluran ngono lho. Enak awakmu iso nglakoni sabar. Hah? Oh, ora aku ya Wong ya ora padha, Den, kon padha sabare.
Iki jane piye ta masalah iki piye ta iki? Piye ta cerita ta? Jane piye masalah iki? Tak critakne wis waleh. Oh alah, Wis waleh tak critakne. wis salah. Tak critani sing renono, tak kandhani sing piye-piye panggah ora kenek, tak elekne sing piye-piye panggah ngengkel ngajak tarung, ngajak pembuktian, ngajak adu ilmu. Ora usah dilanggati. Ora tak langgati, tapi dhek panggah mburu ngengkel terus. Apa ora tak Aja ladeni? ngono to, Jan. Aku disepelek nih, Den. Jajal kamu sepelek nrimo apa ora ya? Mau Oh, ngalah Din. ki ora mesti kalah lho, Jan. Wong ngalah ki malah menangan. Wong ngalah ki engko ditolong karo pangeran. Aman roh ceritaku. Aku dhisik lak pengen membuktikan ini malah akhirnya sampai diseneni karo Ali ki aku. Akhirnya lak malah iso mbuktekne ora malah dadi guyon. Malahan wis mending dijarne ngono lho. Penak sawang mau ngomong ya ben ngono lho. Lah aku kuwi wegah jane ngono, tapi saya pengen buktekne kan adikku Jan iki to. Ngono iki tuturono to, Jo? Lah iya. Tuturono menungso Tapi sing kaya ngono iki tuturono. sampean ya sing sabar to. Aku wis sabar. Ora tak usah sabar, dilanggapi. Heeh. Jarne ae. Ngono lho. Dijarne ae gendeng dhewe ngono. ya. Iya. Ora usah dilanggati. Soale ngeden, aku ora trimo nek swara kowe lek iso ngalahne kakangmu. Mending ngono barang nyumbari aku wong jaba iki. Teko ana ngene swara kon. Ngono ki swara kondi. Teko wong liya apa ora tak omongi? Teko wong liya. Kan gugoni wong liya. Gugoni wong liya, ora. Jare sing ngomong dhek, Den. Oh. Masalahe. Lha sampean ngomong apa ora? Aku Ora. ora ngomong, tapi Ora dhek ngomong. diprovokatori wong liya. Engko kadang sampean kok gelutan, engko akhirnya iso enek sing mati lho. Engko akhirnya iso muntah darah, iso cedera iki engko Lek malah. kaya aku jane ngono tarung botek-botekne ngene iki aku ya ora tega nganti tekan pati ngono ki kakange Sudira ngene iki ora tega. Ya lek ora tega ya ora usah. Tapi Ngono lho. aku muni ra usah. Adikku Jan ngengkel Bisa sampean ngajak njaluk mbokane. sepura ngono ta. Wong tuwa kok njaluk sepura, wong dhek manut wong liya, ngugemi omongane wong liya, kok wong tuwa njaluk sepura iki piye ta Jo Wijaya? Kowe Sapi bila ya, Kang. Ora Jan ora. ya, Jo? Ora, Mbak. Hah? Ora wis, iya aku malah kleru iki aku. Tapi sing penting aja sampai mati lho ya. Ora tak blerne tok aja. Jan, aja nemen-nemen Jan. Aku ora trimo, Den panganten. Ora trimo aku kakangku iki nantang aku masalahe. Lah aku kudu piye iki aku iki? Jan, tak omongi kakangmu mau ning ngene lho. Karo awakmu lek wani kon nepu dhek, kon adilmu. Mending ora trimo aku ditantang kakangku. Iki kudu piye iki cah? Ngono kuwi ya takono. Aku teko. Sing ngongkon nantang. Sing ngongkon ngono kuwi awakmu ngono kuwi menungsane sapa? menungsane sapa? Ora perlu dudoi lek dudoi diancam karo dheke. Ora dudoy Ngono. kok diancam karo dek Tak amono mbok ancam bocah kuwi mau. Lah kuwi. Lah Kuwi sing kurang bener, kurang pas sih nek kono kuwi. Lah kono kuwi. Heeh. Sing kurang bener banget ya nek nggon kono kuwi. Bape dhek nggugoni omongane wong liya. Nah, kuwi. Engko lek aku nganti tarung karo adikku iki, dhek kan seneng. Kok salah sitok enek sing goblok, enek sing ngene, enek mutah darah, enek sing mati Wong sing paribasane. seneng teko-teko. Kan karek keplok-keplok. Lah Iya ya. ta, Jo. Bener ora ngono kuwi? Oh iya sapiane saiki dulurane, duluran. Ya omong ngono kono kae. Lah aku iki panggah gelem. Piye Jan? Iki jane mbela sapa? Heh. Jane sing mbok bela sapa ta Den jane iki? Ora. Mbela Sudira apa mbela aku Aku jane? tengah-tengah. Hah? Tengah-tengah aku iki, tengah-tengah. Aku rene sing tak bela kabeh dulur. Awakmu ya dulur, Mbah Dura ya dulur ngono lho. Lek tak rasa-rasane tak sawang-sawang kowe iki mek dadi wasit tapi ora gawe semprit. Oh. Trit ngono kae. Udune aku gak semprit ya. Ngono, trit ngono kae wayahe. Lah, ngono kuwi wayahe. Ku lho, omong ngono. Oh iya piye? Aku ora trimo krungu swara lek kakangku ki nantang aku. Sak pira degdayane jijani kaya ngono mau. Aku ora trimo Den nek dikono Den. Sak tenane ya tulus atiku aku ora tahu ngomong ngono ki blas titik ora tahu. Watake Sudira kowe ngerti Tunggu dhewe ta. ora tahu. Sudira nantang wong sing kaya ngono-ngono kuwi ora Bener, tahu bener. Sudira. Lho kuwi. Piye? Saya ngene lho Den, kabeh lek rung kasunyatan aja awakmu ya kudu percaya. Lain di mulut, lain di hati Den adang wong manusa iki. Terus iki kudu piye ta kuwi? Lah iya maksudnya piye? Lain di mulut, lain di hati iki kok nerang. Lah masalah omongane karo atine ra padha. Hah? Omong karo aku jare ra nantang, tapi atine asli nantang aku.
Ora trimo aku panggan. Ngono kuwi lho, Cok. Delok iya to. Ndelok ngangkel lho, Cok. Kowe malah kaya wong bingung dongan dong. Aku bingung. Mbok ya duluran ae to, ben jan bah aja gelutan ngono. Aku panggah ra trimo panggan. Tapi Nek swara tapi yo seru ya, Cah. kakangku ki nantang aku. Seru tapi yo to. Aku ya mau disepelekne, Din. Tapi yo semono go. tapi yo seru ae dene yo. Aku semono go wegah lek mbok omongi aku ngomongi wong nantang-nantang kowe, aku ya mau mbok omongi ngono. Ben gak nesu jajal linggo berdua. Ben wong lek kadang ngetik iki malah gampang nesu linggo. Saya ingin lho den awakmu. Sakjane awakmu ki ditantang wong, gitu, disepelekne. Iya. Hah? Aku disepelekne jarene kancaku kuwi mau. Ora usah nanggepi omongane wong, Jan. Dia pesen aja omong karo Sudira sing ngongkon aku. Engko Sudira aku ngancam aku muni ngono. Mangkane ya tak dedes nantang aku apa ora. Nang tak ladeni pangkan. Ora to, Mbah. Ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Wong liya mau ngadu domba. Wong liya ki kan ya Seneng delok ngadu domba. dhewe gegeran. Aja nggugoni omongane wong liya lek urung ngeruh kasunyatan. Iya to? Wong lek ki ngugemi omongane wong liya sing kurang bener kuwi dadine ya ngene iki cerah ngene iki. wong suka ngadu domba. Heeh. Wong liya ki seneng delok awake dhewe congkrah. Saya ingin Mengambil kesempatan dalam kesempitan. Lah, saiki wong Ngublek-ngublek bener ya banyu. dadi salah. Sing mbok alami kuwi mau. Aduh. Pada kowe membasmi ya toh. Iya. Malah jarane nguri ajaran sing sesat. Akhirnya kamu di penjara. Bener apa ora omong aku? Bener bener bener. Lah, pada tujuanmu ki bener, ning dadi salah. Iya Ya iya. ora? Oh betul. Ngono lho. Wong bener iso dadi salah. Ku tak contoh, aku lek nek contone yo gah. Iya iya bener. Ngono lho. Kasunyatan. Lah iki krungu swara. Iki krungu swara. Heeh. suarane apa? Krungu swara lek apa jarene Sijan ki ra iso ngalahne karo Sudira. Sudira ngenteng Sijan. Ora trimo aku. Ora trimo. Ora trimo. Bener bener bener. Dadi kudu kebuktian. Ngono lho. Lek wis ora trimo. Iya to? Enek sing nyawang. Terus kowe kuwi mbok terus-terusne piye? Lekmu arep nantang Sudira, lek arep mbuktekne omongane wong liya sing ora bener ngono kuwi. Kamu malah nantang to, Mbah? Oh malah nantang. Ora nantang ngelekne. Oh. Piye to jane iki lek wong ki paling apik iki lak ya rukun penak to. Rukun agawe Santosa. lah kuwi ngerti jane. Cerah, cerah gawe Cerah agawe bubrah. oh bener kuwi. Wis Oh. bener tok lho kuwi panggal. Aku ki pengen to sampean ki akur berjuang ngono lho. Berantasi dukun berjuang, buka praktek berjuang. Apa piye ngono ta? Lah ya kuwi lho, Den. Nah, Sing kuwi. tak enteni omonganmu ya kuwi. Aku iki karepku kan ya rukun karo adikku Jan iki. Bener kuwi. Lah lek wis rukun rene, Heeh. engko runtang-runtung ayo to. Ayo. Mbah Semi dukun santet sing kurang ajar ngono kuwi. Bener bener. Kuwi kudu diparani, dielekne lek kena, lek ora kena dibasmi ngono lho, Cok. Bape kuwi gawe larane liyan, gawe dosane liyan. Iya. Iya to? Sarungku sampe munggah ki mung ngene ketok ngene aku ora roh. Untung kuwi katok. Iya, ngono lho. Arepe Mbah Sudira ngoten niku Mbah Jan. Sampeyan wong loro wong sekti mandraguna lho ya to. Lah saiki ngene Den. Innallaha Saiki ngene lho. Sing diomongne kakangku kuwi bener teko ati apa ora? Lah, muni apik basane komburi nusuk aku, ya aku sing cilaka. Kuwi uduk watake Sudira nusuk komburu iki. Sudira ki watake adep-adepan ngene iki lho. Bloko suka ngene iki. War ngamuk, butamu metu. Iki lho, ngamuk. Makane masalah iki kudu dituntas Den. Aku pengen bukti ya. Lek Sudira iki jare nantang aku, pengen roh kedidayaanku ayo. Jane aku wis waleh. Wis emoh ngladeni kaya ngono-ngono kuwi wis emoh. Tapi piye neh? Wong duwe lara ngengkel mburu emosi sing ora iso dikendhalekne. Oleh-oleh ya ngono kuwi nggugu omongane wong sing kurang bener. Ilinga to Jan, ilinga. Ilinga.
Lah aku panggah eling Kang, panggah eling aku panggah. Ning ya kuwi mau lho, aku ora trima enek swara lek apa si Sudira iki nantang si Jan. Ora trima aku Den panggah Den. Ngono. Kowe aja panggah tasbihmu mbok ngenekne terus ae ben aku ben ora tukaran ngono piye karepmu? Iya, ya aku meredam ngono lho iki. Ngono lho karepku iki. Meredam aja ngene tok karo omong diomongi supaya ben dek iki atine adem, ayem. Ngomongi nantangi aku terus. ngomong ijan apa mental aku? Mental aku. Ngomong ijan. Angel ngono piye? Ora mempan. Aja menang kok kowe to. Kakange dhewe iki ngomongnya dibantah terus malah manut omongane wong liya sing ora roh dilunturungi sapa sing ngomongi kuwi. Masalah bocah iki ngomong. Kowe ditantang karo kakangmu wani apa ora? Suara anu lho, glubuk-glubuk lho. Suara glubuk-glubuk lho. Apa kuwi? Lawa. Lawa. Mangane bengi iki Den, iki kudu selesai urusan. Wes piye cara nyelesekne? Lah dhek iki nantang aku ya panggah tak ladeni Kang. Anu, Den, panggahan. Mergo apa? Wong satria kudu wani, madhep-madhep wani, ora terus omongi tok wong satria iki. Kowe celuk Kang Den iki to? Lah iya. Piye ngono kuwi? Lah bu. Wong buruhe musik ngono kuwi lho. Iya. Omongane mencel-mencel ya ora bener ngono kuwi lho. Iya to? Heeh to? Iya iya. Kang Den, ngono piye ngono? Paijo Kang Din. Din Budin Telo. Bareng kali. Wes saiki nek Kang. Saiki urusane dhewe panggah rong mari. Aku pengen mbuktekne apa sing dadi omongane wong liya lek awakmu ki nantang aku tak ladeni pangan saiki. Aku ora trimo panggah. Lek kowe panggah ngugemi omongane wong liya kuwi tak ladeni panggan. Wis, kuwi dadi tekadku. Engko lek wong liya kuwi ngerti, kowe gembletak ngerti ya omongono lho. Aku wis tak tarung karo Sudira, aku letak mutah darah kaya ngene iki. Ngono. Panggah tak tandangi Kang. Tetep tak panggah tak tandangi. Awakmu rasa melok-melok Den. Iya. Iki Ayo kadek saiki. Hehehe. Wis nantang tenan kowe. Jangan yo. Tak ladenane. Adik sing kurang ajar ngono kuwi. Jene baikan ae to. Ale to jo. Dipanggang ridung-ridung tok Kang Gung. Aku tak njogo ben gak sampai mati. Tutupne pokno ilmumu, kaduwekmu pokno kabeh tamakno Sudira. Sudira ora bakal mundur sak langkahe ora bakal. Aja sombong Kang. Dibuktekne sing meneh. Sudira ora ndek sombong. Bagi pertarungan dua dukun. Tapi dua-duanya ya dulurku lho kita. Tuh kan tiba to kandhane kok. Lah golek cepokak ya lah aku. Aja sombong Kang. Watak ejan ora gampang nyerah. Sampai nyawa ora bakal nyerah Kang. Semono uga. Sudira ora bakal nyerah. Tapi Sudira ora niat arep mateni kowe iki. Sudira ora duwe pikiran ngono kuwi. Mek arep nyadarne awakmu sing keburu nafsu mek nesu manut karo omongane wong liya. Iya ora apa-apa Kang. Dina iki memang benermu mbok kak dhewe. Rumangsa bener ora apa-apa Kang. Tak trimo. Ning aku pengen buktekne lek enek wong liya jarene Sudira ki nantang karo adik-adik enek apa-apane. Ora trimo aku dikonokne. Tutupno. Tokno ilmumu. Golek cepokak ya, bae ndak enak. Piye? Hah? Oh, mesti ya.
Bisa ora aku nyeblokne. Ngerti. Ayo. Apa sing dadi kedhuemu, Kang? Tapi begini ora apa-apa. Ngerti aku, awakmu ndek lembu pikiran ngerti. Ora bakal mundur lek sijan ki lek. Dadian kok. Ora mundur. Sik panggah kurang kelima. Pengen buktekne nah. Pengen buktekne sak sira kedhuemu wani nantang sijan. Oh. Siapa awakmu? Tanpa nono adikku. Ayo, ngadeg Kang. Wis rumangsa iso nyeblok sijan, wis rumangsa gedhe rumangsamu. Gedhe keseketiamu. Ora mundur sijan. Tapi buktine buktine piye? Awakmu ya ceblok, padha ae. Ora nek sing iki dina iki ora enek sing menang ora sing kalah. Panggah dibuktekne. Sapa sing menang sing kalah? Ayo, buktine iki. Pokno ajimu sing pamungkas tampanane Sudiro. Aku ora bakal mundur, Kang. Semono uga Sudiro ora bakal mundur. Aku rungsuk kalah. Senajan Sudiro metu darahe, tak delok kowe ya mutah darah. Yo. Masalah iki urung beres. Urung tutup permasalahan dhewe. Tak enteni kapan dinane. Kapan wektune Sudiro panggah ngladeni apa sing dadi karepmu. Sijan ora bakal mundur. Semono uga Sudiro ora bakal mingket sak langkah lek ngladeni kowe, Jan. Aku ora trimo enek swara nantang sijan. Anggap remeh. Semono uga Sijan ra gelem dianggep remeh. semono uga Sudiro ora bakal mundur bape kowe ngugemi omongane wong sing ora bener. Kowe arep nek ndi neh? Tutukne neh kapan-kapan. Kapan-kapan kowe nemono aku sak wayah-wayah apa bengi iki, apa sesuk, apa somben Sudiro panggah siap lek ngladeni nggugoni omongane wong sing ora bener ngono. Panggah ditutupne, Kang. Perang pusakane ade urung. Tutupne. Ayo. Tutupne. Tutupne tak enteni kowe. Tak enteni kowe. Yo tak dadi, Kang. Yo tak enteni. Panggah dadi. Tak enteni kowe. Yo. Sudiro ora bakal ngalah lek karo apuramu Jan. Aku yo ora wedi. Aku ya ora mudi temono uga. Entenono, Panggah. Tak enteni. Tarung ayo nak gua apa nang kali ayo. Padha ae. Ayo tak enteni. Ya. Padha mlayu dhewe. Jan piye to ki? Tak golek cepuk kae tak nggih sahur. Iya renek, isane akeh lho. Ya to? Kekiran dhewe. Kandhani kon rukun agawe seto angel rampeh jan. Jan persis parete. Nggih, untuk semua subscriber lover saya di manapun berada. Jar-jarno ya. Lek kesel ya mari-mari dhewe. Yang penting selalu jalankan sholat, memakan sholawat, berbakti kepada orang tua, baik kepada sama dan cinta kepada negara. Dan jan-jan jarno. Golek cepoka ae nggo sahur.